Segan pura Nes kunes Ate Prabu Amijaya Julung wangi kang mangarasi parana pawaratani Agung Pranara nyambut gawe apa wis padha sumepa nyambut gawe yo mas aturan neng rasane gawe gelo Yanti kamu ndut pawarati
Sedaya sampun sumapta ora buta kae-kae buta cukup saben dinane ya mas sembah kula mugi konjo sampike mae cerah ora ngampirke konjo ing rasa ingsun tampa sembah bektinira ingkang punjuk asan ingsun ora luwih puja astawan ingsun kebat sira tampa nggih sanget anggen kula mundi mugi dadosna jimat saklaminipun kula ngabdi wonten ing Kediri menika Sang Prabu gandeng akeh kang padha bisowanan prayogakno anggonmu ngadhep Juluwang nggih ngesokaken dawuh Ger putraku Suryana lan Suryaka nuwun kula Rama padha kawidadan anggon musuhan. Nggih, saking pangestu dalem Rama, sowan kula nir ing sambikala Rama. Sembah kula Rama. Semanten ugi kula Rama. Lampah kula ugi kanthi karaharjan. Sengkem kula kunjuk Rama. Yo, sembah bektinira kang kunjung asan ingsun tampa. Puja pangabektiku tampanana. Sabanjure Rama pengen ngawuni nyani jejiban sira sakloron mula enggal lagi aturna anggen kula gladi para wiranem sampun kula estokaken Rama samenika para wiranem sampun boten wonten ingkang nerak paugraning nagari wonten ing Kraton Kediri para wiranem sampun trampil teng Ginas mbok bilih ing samangke wonten parang muka saking pat manca negari cekap kula kalian Dimas Suryaka ingkang ngadepi Rama. Apa bener aturane Suryana mau Suryaka? Mila leres Rama. Ingkang dipun aturaken Kang Mas Suryana boten wonten lepatipun. Menawi lepat kula sagah nampi pidananipun Rama. Yo Rama percaya marang aturira sakloron. Mulih ingsun lakukan utama aja nganti tok lalekke. Juluwangi nuwun kula tiwi walaupun dawuh Sang Prabu. Satemene ingsun ing titiwanci iki penggal ingsun lagi budheg. Panjenengan truwa menika menggalih menapa Sang Prabu? Ora liya ingsun menggalih putrane ingsun Daneswari. Kang tekan titiwanci saiki durung gelem palakrama. Kamangka wis akeh raja-raja manca praja kang padha ngayunke Daneswari. Kasinggihan Sang Prabu. Kathahipun raja penglamar ingkang sakmenika mesanggrah wonten ing Kediri menika menawi boten ngatos-atos. Kediri saged dados ajanging peperangan Sang Prabu. Iya Juluwangi. Ingsun kuwatirke yen para raja-raja kae runtik penggalih banjur gawe dredah ing Kediri. Lah Karangabang Kediri lak dadi Karangabang. Kasinggihan. Kepareng munjuk wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Piye Suryana? Babagan punika kagem ngawekani pangamukipun para raja panglamar punika kula nggadahi pamanggih Rama. Penemumu piye Suryana? Kula kalian Dimas Suryaka badhe ngawontenaken sayembara Rama. Sayembara ingkang awujud sayembara perang. Sok sinten kemawon ingkang saged ngawonaken kula kalian Dimas Suryaka menika ingkang saged boyong Kang Mbok Daneswari Rama. Apa wis tok pikir aturmu kok mau? Mengko yen ora ana sing bisa ngalahke sira sakloron, lah Mbak Ayu malah dadi parang kaset. Boten Rama.
Pemanggihipun Kang Mas Suryono boten lepat. Bebasan sainggile bimantara tesih wonten angkasa. Ateges jalaran tiang sekti mesti wonten ingkang langkung sekti. Menawi sampun dados jodoh dawuhipun Kang Mbok Daneswari, mesti wonten ingkang saged ngawunaken kula kekalih. Ing pangajab sinatriya menika saged dados benteng wonten ing Kraton Kediri menika Rama. Den Mas, menawi kula menika tasih muda, temtu kula badhe nglebeti sayembara menika Den Mas. Sesek Julungang, kok aturmu kaya ngono? Gegek sira malah kesengsem marang putraning Daneswari. Mboten Sang Prabu. Ing atase kula kok badhe gayuh dhateng ingkang putra menika rak bebasan cebol gayuh lintang to Sang Prabu. Kula namung kangge gegojekan kemawon. Ya nek. Saestunipun kula sarujuk menapa ing dados unjuk aturipun Den Mas Suryaka menawi Den Mas Suryono menawi mangke wonten pawongan ingkang saged ngawonaken Den Mas Suryono menawi Den Mas Suryaka teges pawongan menika sekti mandraguna benjang saged kangge bentenging negari Kediri Sang Prabu. Siswarane pasona ingsun rampung menggalihke Daneswari Nggih, ana pawongan kang marak sowangan. Coba takonono Julungan. Lho niki. Kisana. Iya kula. Panjenengan minggah wonten ing Pendapi Agung Kediri boten dipun timbali. Nitik sandang panganggo panjenengan niku boten kawula ing Kediri. Panjenengan menika sinten? Nggih. Nyuwun pangapunten saderengipun kula matur ingkang kathah. Kula badhe nyuwun pirsa menapa leres menika kraton ing Kediri. Boten klentu. Menika Kraton Kediri lan menika Sang Prabu Dandang Gendhis. Panjenengan menika Dipun tepangaken. Kula pepatih Kediri Julung Wangi. oh dados ingkang kondhang dumugipun Jaban Rangkah Patih Julung Wangi. Julung Wangi. Julung Wangi menika panjenengan. Nggih. Aja gegedele atur. Ditepangaken. Kula menika pepatih Blambangan, nami kula Patih Jalebang. Oh, Jalebang pepatih saka Blambangan. Nggih. Lah, apa wigatine sowan ana ing Kediri? Yen wonten keparingipun kula badhe munjuk Pak wonten ngersanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Ora lumantar aku. Boten. Sang Prabu, Iya Julungan. menika wonten sowanipun Jalebang pepatih saking Kediri. Wigatosipun sowan wonten Kasopilan dalem badhe matur piyambak. Ya coba aturono maju. Jalebang, para maju sowanmu. Inggih, sendika. Talibang, Nuwun kula Sang Prabu. ana wigati apa sira maraswan ana ngasan ingsun? Nggih. Wonten dalem sewu saderengipun kula matur ingkang kathah kepareng kula ngunjukaken sembah kunjuk ngersanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Yo, sembah bekti nira ingsun tampa. Ora luwih uja pangestuku tampan ngono. Nggih. Kula tampi ndadosa jimakan. Ingkang salajengipun kula ngaturaken salam taklim sesembahan kula Kanjeng Adipati Minak Kendali Seta kunjuk ngersanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Salam taklim saka Ratu Gusti nira ingsun tampa. Ora luwih salamku kagum Ratu Gustimu atur. Nggih.
Sabanjure wigatmu apa? Ih, nyuwun pangapunten Kanjeng. Sowan kula dipun utus sesembahan kula nggih. Kanjeng Adipati Minak Kendali Seta. Kepareng iki ngebon penenjangan jawah sonten nglamar putra putri dalem kesumaning ayu Dewi Daneswar. Ing mbok bilih badhe anu pamudutan menapa sakmangke Ratu Gosokro Saga nyandikani Kanjeng. Dalipang mangetenono ya. Yen Titi Wanci iki putraning Sun Daneswari wis akeh raja-raja sing padha ngelamar. Satemah ingsun nganake sayembara. Sapa wae kang bisa ngalahake putraning Sun Suryana lan Suryaka ya kuwi mau sing bakal dadi garwaning Daneswari. Sayembara. Iya. Nyuwun pangapunten Kanjeng, sowan kula menika boten badhe tembungipun nggih. Luruk perang menika mboten. Jale Bang, Kula ki patih. nek kira-kira ora wani ngleboni sayembara bali wae. Nyuwun pangapunten Ki Patih. Kula sowan wonten ing Kediri menika sampun dipun sampiripun Bolan Wasesa. Dadi sowan kula wonten ing Kediri menika wonten tembung mboten namung duta kon kene nanging duta ngrampungi karepmu. Menawi pelamar kula dipun damel angel, nyuwun pangapunten. Kraton Kediri kula aturi yasa jagang ingkang lebet peteng ingkang inggil. Ajeng parang. Duta di mana? Ayo Kamas. Tolong awat tahun putra. Kula panganti ana bebanten. Dari jek kula badhe nunggu ingkang putra. Sampun nyuwun pamit. Bisa. Kakak. Awake dhewe wis suwe ngono ngalun-alun. Iya. Anggone lamar pake jali Pak. Kuwi ditampa apa ora? Yo, muga wae ditampa to, Kang. Teko Blambangan kan wis gawa werna-werna. Kudune ya ditampa, Kang. Apa ora ditampa piye? Yo ade kudu siaga. Apa sing dikarepe ku dari kabeh. Yo, ditunggu wae Patih jali Pak. Ayo. Orang ajar wong-wong Kediri. Boten napa Ki Patih? Kowe Gunung Saronto lan Nggih, Gunung pripun Ki Patih? Adya pangertimu. Wae ku nglamar ning Kediri gampange wae ditampik. Tampik. Ditampik pripun? Burung rampung gonku matur nanging aku dijempalani sing jempalane ku urung tepung.
Mula prajurit disagaki. Nggih. Urung lan urung dadi peperangan. Menika para prajurit sampun siaga sedaya, Bupati. Iki kono Saronto. Kayane. Mriko to. Yo. Hati-hati. Hei, Bocah Bagus. Piye? Sopo jeneng? Aku putra dalem Keraton Kediri, Pangeran Suryaka. Iki kangmasku. Pangeran Suryaka. Iya. Iki kangmasku Pangeran Suryono. Apa wis dadi tatananing Kediri yen ana tamu disukuk jotosan? Cale, Bang. Oh, Pisoananmu ana ning Keraton Kediri. Ya, sepisan nyenengke kupingku. Ya, ananging suwe-suwe marai panas kupingku. Amarga kowe murang tata ana ing pisoanan Kediri. murang tataku nggonti. Yen Daneswari iki diparingake kanthi apik-apik, tak sowanke ning Blambangan. Dadi garwane Ratu Gusitku rampung perkara iki, he? Cale, Bang. Apa kowe ora krungu apa sing dingendikake Rama Prabu mau? Karepmu? Saiki, jale Bang, Piye, Surya? aku karo adikku sing baku gawe sayembara perang. Sapa wae, sapa wae sing bisa ngalahke ngawonke aku karo adikku, iku kang bisa boyong kang mbok Daneswari. Wis ora usah kakek ngomong. Wani apa ora kowe? Ora iman-iman bagus yen nganti babak kulitmu. Ora ngerti kondange Jale Bang, he? Kuwi nek ana Blambangan kono Jale Bang. Ananging ning Kediri iki Pangeran Suryaka karo Kang Surya. Dadi kok. Aturin. Oh ya, kan. Mas betul boten.
Buntilan. Ora Bangkur baleni, Mas. cedhek wis. Ngono bae kepenak sih ya. Tekan Jawa suarane masih muda
sik maju. Ya kono. Maju kene. Ayo, neter katik dayanmu. Tampanono. Aduh. Atas balungmu. Ayo, aduh. Waduh. Kakak. Apa-apa? Keparat. Mari. Prajurit Blambangan. Wanine keruyukan. Ayo, maju kene. Ayo. Kene, maju sisan kene. Ayo. Ya. Mati kowe. Mati. Carepan, Apa Surya? sawangen prajuritmu wis bubar maut salang tunjang rebut bojo. Ananging kowe isih wani malang kadak ana ing alun-alun iki. Karepmu piye? Suryono, Piye? prajurit kalah lumayu lumrah. Yen isih cali pang meger-meger nang kene. Yen ngono, isih arep terus nek karepmu. Hati-hati. Ayo. Maju. Wah. Ayo. Ya. Wah. Hei. Isa to tutok ne? Ya. Wah. Wis, Mas. Menak jale, Bang. Opo? Tak akoni, kowe pancen patih kang pilih tanding. Karepmu? Ananging deloken. Saiki aku ngasta pusaka ligan kang awujud keris. Tak tamakake Gunung Jugrut Segara Asat. Apa meneh ming dayane menungso? Apa ora ajur mumur kaya glepung? Suryono. Aja mung sumbar. Ora bakal tak tameni. Tot kikir tak tameni. Yen kowe pancen digdaya, tamanono pusaka iki. Pakai malih.
sayangku dewe Kakang Langkir, kene kakang. Kang, ket mau kakang kita arep-arep lho. Aku wis matengan olah-olah. Lah kakang Langkir endi wae to? Ada sabene ya ini ki ya wis bali saka sawah. Raminten. Kepiye, Kang? Aku ki mulai saka sawah ngrampungke gawean. Biasane kowe ki wis nyawiske wedang raketang teh pahit. Nanging wektu iki uga ora nyawisake apa rampung apa anggonmu. Resik omah kene Raminten. Aku ki wis matengan, Kang. Malah aku sing nganti-nganti tekamu lho Kakang Langkir. Ada sabene ora nganti sore wis bali nemu saka sawah. Aku ne olah-olah, aku jangan terong kesenenganku ya wis tak olahke. Ora lali karo tempe garet kesenenganmu kae lho. Ada sabene ten. Iya, ora. Kowe wis nggoren tempe garet urung ten ngono kae lho. Aku ki pirang-pirang dina ya ngen-ngen ngiling-ngiling ngitung-ngitung dadi ora suwe meneh kuwi bakale dina lan pasarane pethuke bapak toten. Oh. Dadi ket mesuk Kakang Langkir tak sawang-sawang kok kaya sedih merengut ngono mergo kuwi, Kang. Iya, ya ora mengono kuwi. Awit aku lan kowe kuwi wiwit cilik ditinggal marang wong tuwa urip sak kloron. Rono rene ming wong loro nang sendang nang sawah lan sak peruturte ya ming wong loro iki dadi nyambut gawe saben dina ya nggo nyukupi kebutuhane awake dhewe. Lah iya Kang, awak dhewe ya bener. Ken biyen ya ming runtang-runtung. Aku karo Kakang Langkir, mergo bapak Simbo ya wis ra ana. Awake dhewe ya ming nang omah gula wentah tetane. Iya. Nanging dadi pangertimu ya ten ya. Menawa aku marang kowe saiki wis ndungkap dewasa. Mula saka kuwi urung ora wurung kowe besok uga bakal ana kang priya kang mengku marang sliramu lho ten ya. Walah Kakang Langkir ki ora sah sumelang. Aku sesuk nek wis tekan titi wancina omah-omah ya mesti aku ora bakalan nglangkahi Kakang Langkir. Kakang Langkir dhisik. Lho semono aku dadi jejere sedulur lanang tuwa ya umpamane kowe iki duwe sisian sikik aku ikhlas kok lega lila yen kowe bakal omah-omah dhisik ngono lho ten. Ya ora Kang. Aku malah luwih seneng yen Kakang Langkir duwe bojo sikik tegese ana sing ngewangi nggonku gegaweane ning omah to Kang. Aku ana kancane ngono lho Kang. Wis wong ora kudu sing tuwa dhisik jalaran aku jejere wong lanang ku ya gampang. Dasare tekan dina dina iki aku durung ana wanita sing bakal tak jak omah-omah ngono lho tenane. Iya. Wingi kae Kakang Langkir gek ngeterke aku mbah-mbah nang mbelik kae kok kaya ning jrawil karo anake mbok dhewe tukinem kae. Wes. Lah kaya ora apa-apa to wong aku pas liwat saka sendang
Ora apa-apa dheweke ya biasane gegojekan. Nanging awakmu ya ora mara ndang ngancani lek do gegojekan. Ya aku ya ora kepenak to, Kakang. Ndak darani aku ki ganggu. Ora ngono. Kakangne gek do ngene-ngene ting dawi. Lah ya aku ora penak dhewe to, Kang. Ora ngono kuwi. Aku kan duwe unggah-ungguh kono kuwi papane wong wadon kang padha adus, kene wong priya kang padha adus. Dadi nek liwat ki ya ming liwat tok ora njur ngemori wong wadon padha adus nang sendang ngono ten. Ah, sing sirat-siratan wingi kae Kakang Langgan apa udu? Udu. Oh tekan ngomah Kakang Langgan ya guyang-guyu dhewe iki. Udu ya. Kowe mung weweruwen kae ndelok aku paling ora. Ya tegese upama hoo ya malahane to, Kang. Nanging ngene ya ten ya. Kepiye, Kakang? Mula aku rada sedih, rada bingung. Mula dina iki aku bakal kandha marang kowe ya ten ya. Kandha sing kepiye to? Kabeh kebutuhane keluarga nek ming kanggo urip awake dhewe anggonku nyambut gawe saben dina kuwi iki iso kecukupan. Iya. Nanging mengko yen bakal duwe gawe liyane upamane kowe dadi manten terus aku ora urung uga duwe sisian. Mula kuwi wong dadi manten ya mbutuhake bondo prabya sing ora saitik. Iya, Kang, aku ya ngerti. Nek rak iso utang dhisik to? Dibethok to, Mbak. Awak dhewe golek utangan ngono. Ditarke dibethok. Wong jenenge utangan ki ya kudu nyarutang jar. Kaya sak upamane. Mula saka kuwi ya ten ya. Kepiye, Kang? Damar mancung cinepet. Mula saka kuwi aku tak nyambut gawe dhisik. Mas Suroso, ya ponak. Kakang Langgan arep nyambut gawe nondi to? Kakangne. Aku bakal suwita ana ing Kadipaten Blambangan. Golek gawean, mengko ya wis oleh gawean kena kanggo nyukupi kebutuhane awake dhewe iki ten. Kakang Langgan arep lunga golek gawean. Iya. Ayo aku nang omah karo sapa? Ya engko kon ngancani sing ngegong apa sing njangkan ngono. Iso. Wong kene iki dalan sing biasane nggo liwat nang sendang ora bakal sepi. Ada sabene Kakang Langgan ngancani aku, mbah-mbah nang mbelik ya ngancani, nang sawah ya runta-runtu wong loro, nang omah ya wong loro. Ane Kakang Langgan lunga. Ada sabene aku nek nang pasar wae akeh joko-joko kasep do singso lho, Kang. Sesuk nek Kakang Langgan lunga ya aku kepiye? Aku ra ya wedi to nek arep umbah-umbah nang mbelik. Mula saka kuwi ya ten ya dadi wong wadon nonjo ninggal unggah-ungguh. Sampun, Pak. Ya sing iso njaga aja sampe wong lanang-lanang kae padha nyawang yo ndadekke ora kepenak. Dadi kuwi aja ninggal Subasita kan ngono. Oh ya ora. Mula saka kuwi ya ten ya. Kepiye, Kang? Aku njaluk lilamu. Duh, Kang. Aku tak pamit. Aku melu, golek Kang. gawean. Aja kaya bocah cilik to. Aku wedi. Wong cilik wen. Pintal-intil mosok wis semene gedene engko nyrimpeti laku. Aku ora arep ngregoni wis, Kang. Jenenge aku ya kepengin weruh Kutagara kaya ngapa to Kutagara ki. Aku ki ya nang omah terus nek ya kuwel to, Kang. Nek Kakang lunga mula aku ya kudu melu to, Kang. Wong Kutagara Blambangan ki ora cedhak, kutha sing rame, mengko bakale ora ngerti kahananku kaya ngapa, mula nek kowe melu aku suwita ning Blambangan, mengko mundak nyribeti lakuku to ten. Kang, mula saka kuwi ya ten ya. Duh, piye ya? Ora tega marang kowe, ora mergo aku tegel. Pancen kowe adikku sing paling tak tresnani. Tenan. Nanging tresnamu kanggo ora minten lho, Kang. Iya. Janji. Iya. Sesuk yen oleh gawean nang Kutagara, yuk aku dipethuk utawa sesuk tekan kono yuk oleh gawean nang Kadipaten Blambangan, kowe tak pethuk tak kabari.
Kang. tak jak suwita nang Blambangan ngeten. Ning kira-kira arep pirang dina apa pirang minggune mulunga? Ayo ora ngerti nggo mbuh oleh gaweane iki mbuh sesasi rong sasi durung mangerti jare. Aja suwe-suwe to, Kang. Aduh. Waduh. Waduh ya aja nganti 2 taun, Kang. Ora. Jan kepiye aku yo ora nang omah. Pokoke ngono ya ten ya, ndamar mancung cinepet. Aku njaluk lilamu, aku tak suwitana ing Blambangan. Donga tinunga, mengko omah diresiki kabeh mengko yen ana tangga teparo kang padha. Kula saka winten, aku njaluk pamit ya, donga pengeti. Ya. Besok aku dipedhot lho, Kang. Iya. Sing